sampean gak turu. Lek tak kongkon maem sampean gak gelem maem. Lek umpama pancen aku duwe salah aku njaluk sepuro karo sampean. Tapi lek aku gak duwe salah mbok tolong. Aku kandhan ono apa masalahe, Kak? Sutina Dik bojoku. Ono ngapa Kang Tinto? Awakmu gak luput ya, Dik. Awakmu gak salah. Tapi sikap sampean ngeneng gak arep mangan padha karo lara atiku, Kak. Iku sing aku njaluk sepura marang awakmu. Dene awakmu ndelok aku saben dina pas-pas lan sumelang, Dik. Mesti ana perkarane. Oh, Gak ana liya, Dik, sing tak pikir ya para penduduk Gunung Gangsir ya, Dik. kenapa karo penduduk Gunung Gangsir? Mergo Londo gawe hukum lan peraturan. Maksudnya? Sekabeh lurah dikongkon setor penduduk anggo mbangun treta gempolan porong, Dik. Terus sampean Aku pribadi, Dik, ora bakal aku nyetorno pendudukku nang gempol porong. alhamdulillah lek ngono Kak. Wis sampean ngeman karo penduduke dhewe. Ning Kang, Piye, Dik? sawise aku ngerti perkara mung setor penduduk. Ning sing dadi pikir aku Kang Lurah. Ket biyen nganti saiki, apa nang atine wong Jawa ora duwe ning tumindak? Aku bisa ngusir bangsa Londo teko tanah Jawa. Tak ibaratake wong Jawa ki kaya sapu. Lek sapu sitok ora bakal iso nyaponi larakan. Ning sapu kuwi sak bongkok kan. Bisa kanggo nyaponi lapangan. Kuwi minangka wong Jawa. Padha bersatu ngusir wong Londo saka bumi Nuswantara Jawa. Amit, Gus. Kula sing dugi, Gus. Kaya wicaksana. Gus, ngaturaken kabar katiwasan. Rek, kabar ketiwasan sing ya apa sing mbok maksud, Rek? Enten bleduk ngampak-ngampak wonten pojokane Gunung Gangsir. Ilange bleduk, Gus. Enten barisan Londo pinten-pinten kompi. Sing kate mlebu nang Gunung Gangsir. Nggih. Awakmu dadi carik ning kene. Nggih. Lah terus awakmu koyo meneng ae apa? Gus, kula niki nggih bawahan sampean. Nek mboten enten izin dugi sampean, kula mboten nglancangi, Gus. Dadi awakmu gak wani Mboten wantun. tanpa perintah teko aku. Nggih. Rek, Nggih. redene Londo wis kate mlebu ana ing Gunung Gangsir. Pandhekan ana para penduduk. Alang-alang ana Londo mlebu nang Gunung Gangsir. Rek. Nek ngoten pangestuning Kang Kathah. Aja Kula papake bangsa Londo. Takut diomongke Londo teko. Terus ya apa tumindak sampeyan Kang Lurah? Sutina, Heeh. nyoto-nyoto aku wis Enggucen salah mboten, tentang Bapak Lurah peraturan Bintoro. Londo. Ora apa-apa ora sawesi. Tetep bertahan penduduk kabeh kan. Bae menawa sawaya-waya, Heeh. aku digawa Londo nilakno ya, Dik. Ora apa. Bapak Lurah Bintoro Iya, Nduk, aku, Nduk. kedatangan ke sini mau menagih janji kepada you. Nduk. Janji apa sing arep mbok tagih marang aku? Ye sebagai lurah Iya, Nduk. dan sudah berani membangkang perintah dari Nederland, ye tidak mau setor penduduk untuk pembangunan jembatan Gempol-Porong. Nduk. Wis tak niati lan tak kajati ya aku ora gelem setor pendudukku nang Gempol Porong, Nduk. Sebab aku dadi lurah ora tega lan mentolo mbek menawa pendudukku nandang sarana ing Gempol Porong, Nduk. Lurah Bintoro, Iya, Nduk. perlu ye ketahui, itu jembatan Gempol Porong perintah langsung
dari Queen de Hoogstraat Metsburg van Nederland, Ratu Wilhelmina. Ndo, perkara iku perintah komandanmu Tandorom, aku gak ngurus, Ndo. Betahe, aku gak bakal lilo lan rido lek pendudukku mbok siksa ana ing Gempol Porong, Ndo. Kalau begitu ye melawan sama perintah Belanda. Wis nyoto lek tak niati lan tak kajati. Aku bakal mbangkang apa sing dadi perintah Londo. Lurah Bintoro, Iya, Ndo. hari ini juga ye mau tidak mau harus bawa ke Tangsi. Ndo, umpama aku mbok gawa nang tangsimu, aku ora bakal nolak. Ning aku njaluk wektu aku tak ngomong ambek bojoku diluntuk. Jangan lama-lama. Iya, Ndo. Yo Kang Pinto. Dek, Sutina. Yo. Nyoto-nyoto aku wis salah mbok mripate Londo ya, Dik. Aku mbangkang aku ora gelem setor penduduk nang Gempol Porong ya, Dik ya. Ora apa-apa tak dukung, Kang. Mula dina iki aku bakal digawa Londo nang tangsine, Dik ya. Aja nangis ya, Dik ya. Aku ora nangis. Sing tak jaluk pendongamu ya, Dik, muga-muga aku slamet gak ono alangan apa-apa ya, Dik. Sutina. Kang Bintoro ngerti. Iya, Dik. Tetesi elok ora mergo aku ketok karo digawa karo Londo ora. Ning ngertenono Kang, Iya, Dik. berjuang mawa pangorbanan. Yen pancen ngorbano jiwa lan ragamu kanggo bumi Nuswantara Jawa. Aku lilo Kang, seneng kanggo crita anakku tuyen bayi pendekaring bangsa. Dik, Sutina. Gak keliru, Dik, aku milih bojo awakmu. Dene awakmu ndukung apa sing dadi perjuanganku. Dik, iya, Dik. Ning ilingo, Apa, Dik? senajan to sampean wis dikandani Londo bakal diselong suwi ning ilingo. Aku ngenteni tekamu. Aja nangis ya, Dik ya. Ulahmu tumetes ana ing pipi, Dik, gawe ternyoy atiku. Sutina. Umpama saiki aku digawa Londo ya, Dik. Aku titip pusaka iki. Karo loro telu mung siji anakmu ya Joko Sambang. Sing saiki lagi mertapa ing Bata Putih ana ing ereng-ereng Gunung Penanggungan ya, Dik ya. Iya, Kang. Jogon kanthi sing apik pusaka iki ya, Dik ya. Sutina, aku pamit ya, Dik ya. Sudah cukup. Iya, Ndo. Cukup, Ndo. Bapak Bintoro, sekarang juga ikut kami sholat. Bapak. Kanggo merdekane bumi Jawa, Kang. Ora apa-apa aku kelangan sampean. Ning kapan koyo bakal ana menungso sing numpas kowe para Londo. Nundung kowe saka tanah Jawa kene. Kapan bakal ono? Monggo Kang Care, Kang Lurah. Pinarak Kang Bilawa kok tebeking Pandherejo ten Gunung Gangsek. Monggo-monggo pinarak. Lungguh niki nggih. Monggo. Wonten kali gatosan menapa? Nuwun sewu. Iki. Ajake kula tingali kok mantun nangis. Wonten perkawis Kang niki wau. Mendene mau. Enten masalah. Nggih. Masalahe napa? Kula tak crita mboten napa-napa nggih. Oh, nggih mboten napa-napa, padha pamomi mawon. Nyuwun sewu Kang Nggih. Lurah nggih. Ya. Niki wau nembe wonten Londo mriki. Londo mriki. Nggih. Terus perlune londo. Nyepeng Kang Bintoro. Lah
permasalahane. Lah nggih niku, saniki kula jenengan tanggreti nggih. Wong jenengan iki nggih pamong. Nggih. Nggih cari ten Pandirejo mriko. Ing umpami penduduk jenengan iki dikengken bangun tretek. Ning mboten diparingi makan, mboten diparingi ngombe. Ya napa raos sing manang jenengan? Nggih lara. Lah sami kalih Kang Bintoro, mboten para setor penduduk mergi eman kalih penduduke. Lah nggih leres to? Lah niki sarae. Lho, Sebab napa? Rondo niki lurah-lurah niki pun diparani kaya. Kudu setor penduduk. Mbok loro mbok telu kudu setor penduduk. Sing mboten setor lah bojo dika. nggih namine ngeman nggih mesakaken. Sinten griyane iki nenggo lho Wang Dule bojone kapan? Gek teng mriku prung-prung mboten diparingi maaf kerja terus-terusan. Nggih mesakaken to Kang Carik. Kota Londo sak niki Cek. jelas dihukum. Nggih. Jelas dihukum bojo sampean. Kata matine timbang uripe. Lah ngoten. Lah kon jenengan ku dhisik kesane. Blak-blakan mawon. Nggih urip niku. Sak niki ngaten mau. Babakan bojo sampean Bintoro pun dipikir nemen-nemen. Lho namine bojo kok mboten nang Lho sing enten mawon, sing enten mawon. Sing enten nggih simbok kula, bapak kalih tole. Lho enten malih liyane. Lho wong bojo dipeteken ngene tangsi kok mikir sinten ajenge? Gus, ndile Gus. Dika ki ambak mawon. Pun padane bola budeli. Lah nggih. Budeli. Dek Sutina, Cek Gus Lurah. aku krungu tembungmu nek Lurah Bintoro digawa Londo. Leres mereka kula kan pun sanjang kali Kang Carik. Gak gelem setor penduduk nang tertek Gempol Porong. Mesakaken mergine Kang. Bener karepe bojomu tapi salah. Salahe ten pundi mapane lho. Iki pangwasane Londo. Ya lho. Nek mbangkang ka perintah Londo, nandi parane. Nek kon mikir Bintoro, oh ngenes mati, Dik. Mergo nek go tangsi dipaku njara akeh bongkone timbang urane. Lho, lagi ya. Nyuwun sewu nggih. Ngapunten lho Kang Lurah nggih. Ya. Kang Carik ngendikane akeh matine timbang uripe. Jenengan nggih sami. Sajakane ngomong niki muter-muter kok kula kok rada nggak ati mboten kepenak. Sutina. Taonono Windonono jagate Lurah Abilawa koncong sampe gelung nek gak duwe bojo Sutina gak lega lan lila. Apa sebabe bojomu digolondo iki sing gawe Abilawa. Bangsat awakmu ancene Lurah. Tunggal sak pengulon karo Bintoro. Kok mencolok ngono larapan bojomu? Apa masalahe? Kanok masalah siji gak gelem setor, loro gak lega gak lila, nek kon tetep dadi bojone Lurah Bintoro. Pancen bener pernikahe bapak karo Simbo. Lek umpama biyen aku ora nabi mbek awakmu, bakal gak kepenak ora kuning kenyataane. Bener. Kowe wong elek atimu, bertindak koyo kewan. Sutina, tak kandhani, Dik. Nek kon mikirno Bintoro percuma, Pandirjo Gunung Gangsir, ayo tunggal sawiji, kon tak dadekno lurah wedok, donyaku tak biyutno berawakmu. Iku lak karepmu. Ngerteno ono lho. Aku ora butuh bondo krawan donya lek dikon adol bangsaku. Ora sudi. Sutina! Aman gelem mawon. Wis dadi janji. Nek Abilawa gak iso duwening bojo Sutina, alung boyo mati. Manut, Dik. Ora sudi. Gelem manut gak? Gelem manut gak? Cik goblok, ki Sirik. Bagus. Jenengmu Carik Bargawa. Nggih. Satas arek wedok gak iso nyego, Sirik. Jane saged mawon. Ning kula gadah pertipan. Nyawa? Nek Yustina sama teka rek mati. Sing rugi Sing rugi niku. Alus mawon, dinteni mawon. carane Dinteni
ngenteni rembulan mboten kula dinteni malih. Setahun, Tahun, 2 tahun gak gelem. 3 tahun, 5 tahun. Oh, peklek. Ayo, Gur, ayo. Kene sik. Enten napa kok sampean melajeng-lajeng niki? Sampeyan tak kandhani Den Cale. Nggih. Sawise sampeyan budal dikon ngalang-alangi londo. Nggih. Nyatane londo mlebu deh. Lah terus kausanane dol pundi? Kang Lurah digawa karo Bintara. Bintara digawa karo londo. Dadi Kang Lurah sakniki dibeto tentang sini londo. Ning sampeyan kudu mangerteni. Iya. Lurah Pandirejo. Lurah Pandirejo, Lurah Bilawa karo Carek Bargawa. Teko ning Gunung Gangsing. Terus yo, Ati mrakoso karo aku. Ning sampeyan kudu ngerti. Punjer perkara ning Kang Bintara digawa ning tangsine londo. Lambene Lurah Pandirejo, Dit. yo. Ngeten mawon yo. Jenengan sakniki sampean teng griyane tiyang sepah sampean, kula tak bejani Gus Lurah. Pancen iku tujuanku. Nggih. Kandhano karo bojoku. Yen Yustina saiki nang Wonokoyo. Kaping lorone. Nggih. Aku diputo-puto karo Abilawa. Nggih. Uga sing gawe kabeh perkara iki ya Lurah Abilawa. Nek ngoten pun nganti kesuwen yo. Jenengan teng griyane tiyang sepah sampean. Sampeyan budal dhisik aku Ngoten. nang Nek kene. ngoten pangestune Lurah, kula bejanane Kang Lurah Bintara. Iya to, Kak, kok malah ruwet perkarane. Arep boleh nang Wonokoyo. Ning kahanane koyo ngene malah ketemu karo aku. Oh, sampeyan ora biasa. Kon kok nangis tukaran karo bojomu, Anduk? Bojoku digawa karo londo. Lho, salahe bojomu apa? Kok digawa nang tangsi londo? Jarene londo bojoku salah gak gelem setor penduduk, Pak. Bojoku ngeman karo penduduk kabeh apa ya salah to, Pak. Kaping lorone, Mbak. Sampeyan dereng Abilawa gak, Pak? Lurah Pandirejo. Ya apa, Nak? Yo iku, Pak, sing lebokno bojoku ning tangsine londo. Londo karo londo bojoku gak gelem setor penduduk. Aku arep dipretoso, Pak. Lho, karepe piye Lurah Dia Bilawa? seneng karo aku, Pak. Tapi aku arep ngomong karo bapak yo, Pak. Ngomong apa, Nak? Pak, aku njaluk tulung karo sampean. Yo. Sadurunge bojoku digawa ning tangsine londo, nitip pesen karo aku. Heeh. Iki pusakane sapa iki? Tindine Gunung Gangsing. Pusakane bojomu. Ora ana sing kuat nggawa iki, Pak, kejaba anakku si Joko Sambang. Lah terus Tolong teronang boto putih nang Gunung Penanggungan yo, Pak. iki kudu ditampa Joko Sambang. Aja mulih nang Gunung Gangsir, melok mbokmu nang Wonokoyo. Apa ta, Mbok? Mulih nang Wonokoyo ya, Nak.
Rek, jakan mulih nang Wanakaya. Aja nang Gunung Gangsir. Tolong ya Pak ya. Aku tak ngeterno pusaka iki nang ngene Joko Sambang, Yen anak. sing saiki nek Gunung Penanggungan. Jakan mulih rek, jakan mulih rek. Nakon mulih rek karo aku. Ayo mulih nang Gunung Gangsir. Biar padang soroting sang Bagaskara saka etan bebarengan anggonku mudhun ana ing tanangan. Anggonku mertapa 40 dina 40 bengi. Ning gurung jangkep 40 dina sik 39 aku gugur mudhun ana ing tanang areh mergo atiku ketok-ketokan wong tuaku saklon. Ya Bapak Bintoro barek maksudi. Sajake kena opo? Ora kena, ora kena. Ora kena. Riko Pakde. Iya, Bang. Untung Riko Pakde. Cara dudu Riko tugel guru peno. Gak ngonone. Kate rak sabetangan Riko kok iso trengginas kok ngono Pakde. Elek-elek Pakde iku biyen nom-nomane iki ya pendekar, Bang. Pendekar. Apa iku Pakde? Pendek-pendek tau ndokar. Sampean iku guyon ae. Jurus-jurus aku ijek eling, Cung. Mosok Iya. si aku ro ono Pakde ben aku tambah sakti ngono lho. Engko tiruun ya. Ya. Kon cek tambah pinter. Iya Pakde. As. Hop. Hos. Hus. Hop. Jurus apa iku Pakde? Naga menyambar. Wih. Apik Pakde. Wih. Hus. Jurus apa iki Pakde? Pedang naga langit. Wih. Ana jurus mana Pakde? Ijek sing paling bahaya. Paling bahaya. Has. Hop. Hoi. Hus. Hut. Has. Ha. Pakde. Iki jurus apa Pakde? Dudu jurus Apa? nyolong klopo. Wah. Wong kon niku Pakde wis tuwek sik mbok takoni jurus-jurus. Gak ngonone Pakde. Iya, Bang. Riko munggah nang gone Gunung Penanggungan kene lunyu-lunyu sajake ana parigawe apa? Dikongkon makmu, Cung. Kongkon mak. Dikongkon makmu. Ana kabar sing kurang penak. Bapakmu saiki digawa nang Tangsi Londo. Salah ya apa bapak digawa nang gone Tangsi Londo, Pakde? Gak gelem setor penduduke gawe tretek ngempol porong. Mergo bapakmu ngesakno karo penduduke, wong gak dikeki mangan, gak dibayari. Gendeng wae Londo iku. Lah iya, Pakde. Heeh. Mari ngono, sakwise bapakmu digawa nang Tangsi Londo, enek dayoh wong loro. Lurah Abilawa karo Carik Bargawa. Lurah Bilowo mbarik Carik Bargawa. Nulungi bapak, Pakde. Gak, kadhe merkosa makmu. Gak ngonone, Pakde. Kok kurang ajar iki, Pakde? Ya empo kok kurang ajar. Wong wis ngerti nek makmu duwe bojo, dipeksa ape dirabi, gak gelem malah ape diperkosa. Nek ngono ya ana paribasane, Pakde. Paribasa napa? Gak kurang ketan, gak kurang sego. Wakul ijo kok digurepno.
Gak kurang perawan, gak kurang rondo. Sing duwe bojo kok dikurepno. Tuh. Kok tambah dikurepno, Pakde. Wong kon niku Pakde wis tuwek. Mbok jak paribasan, Cung. Apa sampean niku? Pesene bapakmu. Heeh. Iki pusaka tindih Gunung Gansir. Kongkon ngekekno awakmu mergo gak ana sing kuat nggawa pusaka iki, mung kejaba awakmu, Bang. Lho. Lek gak ana sing kuat kejaba aku, dadak riko kok iso nggawa pusaka iki, Pakde. Pakde mau ya sempoyongan, Cung. Sempoyongan mergo gak kuat nyekel pusaka iki, Pakde. Gak mergo ngono. Lah pergane apa? Sekesuk Pakde gurung sarapan kok. Apa Pakde guyon terus ae. Makmu saiki mulih nang Wanakaya, nang omahe Pakde. Bang, aja kesuwen nak. Tulung ana bapakmu sing nuk tangsi londo nak. Nek perlu entekno londo sing nuk tanah Jawa. Tampan ana pusaka iki nggih. Pakde tak mulih nak. Jaga makmu. Engko nang sik diuber-uber karo Lurah Abilawa. Mriko lek balik sing ati-ati, Pakde. Dalane lunyu kok ngene. Mari udan. Bener, Pakde. Tak mulih nak. Tulung ana bapakmu nang nggone tangsi ya nak ya. Iya, iya, Pakde. Pakde mulih. Sing ati-ati, Pakde. Kurang ajar. Lurah Bilawa barek cari Bargawa. Bangsa Walanda sana. Aja girang gemuyu anggonmu nglebono bapakku, Bapak Lurah Bintoro nang nggone tangsi. Gila. Adepono aku. Anake Lurah Bintoro kaliya Joko Sampang. Ayo, londo! Bener apa sing dadi kandhane Carik Wicaksana. Gak ana liya wong sing nglebokno aku nang loropan kejaba Lurah Abilawa. Nek ngono nyata-nyata elek kelakuane Lurah Abilawa. Gak lega gak lila jroning atiku lek umpama Sutina dipek bojo karo Lurah Abilawa. Hoi, Lurah Abilawa. Lek pancen kon wong lanang sejati, ayo maju ning papan kene. Bintoro, Ya Abilawa. tak niati tak kasati. Nek selagi ning donya jek ana jenenge Bintoro, gak lega Lurah Abilawa. Abilawa. Nyata-nyata elek apa sing dadi kelakuan. Ilingo nalikane Suwitana ing ngarsane Bapak Guru. Awakmu kelawan aku nunggal nyawiji dadi siji. Ning nyatane kon paribasan wong lali ngen, wong melek gandong lali. Sopo Sutina? Sutina iku bojoku ning mbok putha-putha arep mbok pek bojo. Bidak mripatmu. Sing mikir kiblatmu. Sutina sadurunge mbok rabi nangane sapa ae kon ngroyok teko tangane Abilawa. Iku nyata buktine wong lanang sejati dudu liya ya Bintoro. Kenapa Sutina kok gelem tak rabi ning ora gelem mbok rabi? Mergo sifat lan kelakuanmu bejat. Oh, bangsat Bintoro, mati no papan kene. Bintoro. Lurah Abilawa. Nek pancen kon wong sekti mono. Iku kene apa, Pak? Joko Sambang. Bapak tas kekeran kalau Lurah Abilawa
mati soto karo Krisya Bilowo. Bapak, aduh nak, gak kuat aku nak. Pak. Kuat napa? Joko Sambang nak. Gak ada liya sing iso nyambung watang putunge bapak kejaba awakmu ya nak. Bapak njaluk tolong. Tutuk napa sing dadi perjuangane bapak ya nak. Joko Sambang. Sing hati-hati ya nak. Bapak gak kuat ada. Bangsat keparat. Lurah Bilowo balik cari Bargowo bangsa Walanda sanane. Ayo, mapan ana papan panggon kene aku sing bakal nyambung watang putunge bapak. Penyum mari. Tarik aku lapo. Widak matamu. Kowe Ngertenono. Bapakku Bapak Bintoro. Hitungane yo tunggal peguron barek awakmu. Dadak wani ngatok karo bangsa Walanda mateni bapak. wis ngerti nek wong tuamu iki tunggal guru bareng. Ning sipate aku gak seneng. Nek nek tak elingno. Awakmu anake Lurah Bintoro sing aran Joko Sambang. Joko Sambang. Ayo bebarangan nyambut gawe mbaraku nang gone rondo. Ora iso. Kapan-kapano aku sing bakal neruno perjuangane bapak. Nek ora kena tak elingo kowe kudu mati saka tangan. Kowe. Agak itu warung tak pinto tadi. Nek gunung lanang sejati. Cari aku. Woi, wajan. Pantes gagah pideksa ganteng rupa turase Lurah Bintoro. Joko Sambang aja mbok terusno dole. Sedina maneh kon dadi anakku tak gula mentah tak pasrahi desa Pandhereja sugihe sak donya donyaku pen sing baku. Sutinah makmu dadi bojone Bapak Lurah Abelo. Gelem dole? Ora sudi. Mindakmu wis ora bener. Ora mbelani bangsa Jawa tambah ngatok nang gone bangsa Walanda. Nek wong Jawa dibelani kere bareng kowe. Tapi nek Londo dibelani dadi wong sugih. Enak ndi wong melarat karo wong sugih? Ya anak sugih jare. Ngertenono. Wis tak niati lan tak kajati. Yen Joko Sambang bakal nerusno perjuangane bapakku ya Bapak Lurah Bintoro. Nekat temen kon. Apamu sinawat Bangsat. bangsa Walanda salah. Dan kamu ekstremis anjing Jawa hari ini juga mesti ikut tangkap untuk ketangsi Belanda. Ngomong lek bangsaku anjing Jawa. Kerek Londo, ngerti non? Joko Sambang ora bakal nrimakno. Nek bangsa Walanda sik mancik nang ngone bumi Jawa umpama Gunung Gangse. Ayo, nek kena tak elingno balik nang ngone bangsamu timbang mati. Joko Sambang, sudahi semua yang kamu lakukan.
Lurah cari jenderal kamu guru. Mending ikut kami. Kamu akan saya kasih jabatan lebih enak. Bergelimang harta. Jenderalmu wis tumekaning pati. Kon bature tegese bawane kudu nganut tumekaning pati kaya jenderal. Ayo, wong Sawalanda sing jana, maju. Dan kamu harus ikut aku. Semua lurah cari jalannya kamu. Tetap aku mbela bumi Jawa. Tetap belani rakyat Gunung Gangsir. Kowe kudu mati saka tangan. Bang, bos. Awakmu wong Jawa ta wong Londo? Aku separuhan. Astagfirullahaladzim. Mikir kabeh. Saya kok pece warna-warni. Masya. Apa? Delon iki. Wong Jawa ngatok barek Londo. Ayo, plorot kabeh. Plorot. Ya Allah, ambune pesing. Ngentut goblok. Ngentut ta? Heeh. Lah kakimu akon. Nek perkutut. Gak ngono kan iki lho gendeng ta. Wis ngono ae. Ya ampun. Le. Manuk kenari ucul iki kok. Yo. Awakmu saiki sadar ta gak? Ya wis aku tak mulih nang semampir ae. Kon iki lho tekan ndi? Semampir. Nang mulih. Tak mulih ya. Bang, sepurane, Bang. Bak. Lah sapa? Kok sabak, Bang. Lah kanca akrab kok. Aja dibaleni maneh. Enggak. Nang balik. Ya nek iki wis tobat temen ta iki. Kok getas bae iki. Iki ya ngono banji melok ae. Ngrewangmu sapa ndak melok? Ayo. Ngrewangmu sapa? Oleh pira mana mburi. Aku tak mulih. Penduduk kabeh. Monggo sampean nglombok. Joko Sambang, aku percaya. Pancen awakmu sing iso nyambung patang putune wong tuamu iso ngungsir basa Walanda ana tanah Pulo Jawa. Saka perjuanganmu, tanah Pulo Jawa saiki gemah ripah loh jinawi. Kita duweni semboyan sak matine Londo. Merdekaning wong Jawa. Pekaten kala wau derek-derek sedaya pasugatan saking kita arupi Suniludruk Budi Wijaya kang pijil saking Jombang. Kawula aturaken sugeng enjang sugeng pepanggihan sami sepedal. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun.